Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Zakaria Asmi Pradesta saking kelas kalih welas IPS kalih absen 306. Serat Wedotama pupuh kinanti pada saking setunggal. Mengkatining tumuwuh salamimung awas eling eling lukitaning alam dadi wiryaning dumadi supadinir ing sangsaya yeku pangreksaning urip tangi turu lara untuk ora ulih ngombe kopi lunga dapur mangan sega lawuhe kur iwak teri apa sing penting madang apa